Meskipun adik memang gak ngomong ayo gumantung ning Gusti Allah kan. Gak ngomong niku awake dhewe wis gumantung. Lah, tegese gumantung ki sing piye gumantung ki mang? Kaya dene uripe iki mang yo gumantung. Kebutuhane awake dhewe gumantung ning Gusti Allah lho. Wis digumantung kok ana wis dicukupi tegese nek. Nek kena wis dijamin uripe awake dhewe. Kebutuhan apa wae wis disiapne lho. Lah sing nyiapne sinten? Iki Gusti Allah. Sehingga kados napa niku tulisan iki memperkuat. Kembali ngono nek. Intine iki memperkuat tok. Lah tulisan aku niki mang dijelasne ana ing lakune awake dhewe. Oh tibane awake dhewe iki ning kene kan. Ana tulisane. Kaya dene adike sambut dina bicara ana ing tauhid. Tibane kono apa? Qul huwallahu ahad lho. Cara di bahasa Arab nih. Nanti ning Quran iki wis ana kabeh. Perilaku awake dhewe sing model piye iki wis ana kabeh. Perilaku sing bangkang ning Gusti Allah, perilaku sing sujud maring Gusti Allah. Enek nek kono. Nah, sehingga tem niku napa? Balik meneh ana ing ahad iki mang, ana ing siji. Cuma beda pelaku. Beda ana ing zamane, ana ing waktune, ana ing keadaane. Padahal iki mang iku sing dilakoni. Enggak. Iku ya gak berubah ya. Sehingga apa? Kaya nek niki mang alam donya sak isine ditulis kabeh ana ing Quran. Kejaman Rasulullah ngantek saiki padha lho ngono to lho. Itu wajahe. Padha iku. Iku sing disampaikne. Nek kono yo gak berubah-ubah. Panggane ngono ya. Matahari ya panggah terbit ngene iku. Angin ya panggah ngono, bulan ya panggah ngono. Sehingga saben dina adik imang ana ing surat Fatihah. Nek kono adik kan surat Fatihah iki sebenarnya ini panyunan wajahe. Kok dadi panyunan iki mang piye? Karena adik imang nek kono juga enggak mau. Enggak mau nek kono iki panggonan sing enggak penak. Karena apa?
sebelum kita sudah ada di panggone ana ing panggonan sing gak penak iki. Nek kono ya nek tinggane sing perkon sing penak. Sing kono iki mang dapat nikmat terus paling ngono. Nek panggonan nek kono iki mang nek ngarani ya apa ya? Kadang sing gak penak, teraniaya terus. Sehingga adik iki saben dina nyuwun ning Gusti Allah. Supaya adik iki mang dipanggone ana ing wong-wong sing digawe kenikmatan. Dan meskipun adik iki mang gak iso milih sing kaya ngono. Iki mang ikhtiare awake dhewe. Sehingga nek setiap adik mengakhiri ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Lho, maling ngono. Iki panjure awake dhewe, apa nolak tidak? Dan meskipun adik mang dipanggoni kali Gusti Allah ana ing sing golongane zalim sing kaya ngono. Tapi nek kene engko dipanggoni ana ing zalim sing kaya ngono ana ing kesadarane. Nyatane adik iki ngono. Awake dhewe yo manggon ning panggonan sing zalim sing kaya ngono, adik yo dinggone ana ing wong sing dikek kenikmatan kali Gusti Allah. Nah adik iki nampa kabeh nek ngene. Nampa. Pripun wajahe? Kesane mboten ngantuk jenengan pripun? Kesane mboten ngantuk. Cobi jenengan artane wajahe Fatihah wajahe. Mengko lak ngerti. Apa mboten? Sing niku mawon sing sanes. Kan iki antara panggonan sing dikek nikmat sampai panggonan sing zalim niki wau. Apa kalimat terakhir ya? Siratal ladzina an'amta. Ah, siratal ladzina an'amta alaihim. Kan temen niku wau. Iki gamane golongan sing positif. Nah, ghairil maghdubi alaihim waladdallin ini kan golongan sing negatif. Ya padahal kan adik ya ning sing ning positif ya, ning negatif ya. Nyatane adik iki mengkadang gak nrimo apa sing dadi pawe Gusti Allah. Iki lho wis kaya ngono awake dhewe. Kadang nek kena dia nrimo apa sing dipawe Gusti Allah. Lho. Kan beriringan nih. Sehingga bahasanya awake kadang kenceng, kadang menggok, kadang kenceng, kadang menggok. Lah iki. Kadang lurus. Ini menggok. Ini pun baca ini. Yo Josip, tak baca ini.
Gitu nek nih si penjenengan penmuni. Pengamat kiai ra iso yo diamati opo malian. Sehingga nek kono kan bukan adik roh ono ing fadilah itu. Wong adik mang nek ngarane kan leci. Sing dijipuk fadilah tok. Isine karo. Sing gua maca sak akeh-akeh. Padahal temen niku nang surat Fatihah niki lengkap. Cara wedaran niku. Niku lengkap sedaya niku. Nek wis roh isine sekabeh niki mang. Maca gak usah kok. Kok maca ta? Oh, bangun lho Fatihah paling ngono. Oh, bangun tok wis Fatihah. Awak dikit nomor kenikmatan iku ya ana ning Fatihah suratul Rum. Dikit nomor susah ning Fatihah enek ya anu. Berarti meniku pun wonten sedaya to niku. Ana ing tauhid meneh, ana ing bismillahirrahmanirrahim. Nah, sangko bismillahirrahmanirrahim iki mang sedayane mengatasnamakan Allah. Kan ngoten. Lah iki gak lepas sangko atas nama iki mang. Gak lepas. Ya gak iso lepas sangko kono. Ya niku tauhid ngoten. Jadi sekabehane sing wujud ning alam donya sak isine iki mang bismillahirrahmanirrahim. Jadi dudu nyebut neh. Nah nyebut ya maca neh kok. Kabeh ya asmane Allah. Dipun majai. Apa zaman sapsi bae. Ya jadi sapsi pingin baca ya. Kayak ngebaca ya. Ate ya gak nyadari. Nyapa wong endi India iki mang sapi dimuliakan. Kenapa itu? Ada apa? Dia di Quran Al-Baqarah apa maknanya itu? Apa baca yang mana? Ya, itu loh. Simbol.
Niku simbol niku. Sehingga di situ surat yang terbanyak Al-Baqarah. Itu Mas terbanyak. Sehingga diwujudnya ana ing sop wong India iki. Dimulyani. Tapi di sini dadi aja nyalah-nyalahane awake dhewe. Sapi dimulyani, sapi dimulyani. Gak kerasa anak dimulyani kan. Gak kerasa. Al-Baqarah napa? Sapi. Nanti kena pun paham sekabeh teng Quran iki mang simbol-simbol iki mang. Teng alam nyata kok roh tibane yo gak salah ngono. Ade gak nyalani. Dia bermasa ya? Ya kok nggih tak bisa. Adiknya juga aneh juga. Noko niki mang adiknya membenci kaya sapa jeneng Abu Jahal, Abu Lahab. Betina maca surate. Ribun bajai. Ya maca pula balik iki ngarian. Baca pula balik. Awalnya iki membenci nyunsu orang-orang kafir seperti kita baca ya ayyuhalladzina apa itu? Kafarun itu. Ali aku sukate. Kul ya ayyuhal kafirun lah itu. Insyaallah ngoten. Kul ya ayyuhal kafir lho. Adik ya ngomong terus ya ngono. Nek adik membenci. Apa benci? Dan kalau kan gak ngerasa yang kita benci, kita baca terus. Sisa ya itu. Itu pun aja kan itu. Apa yang ngono ya? Apa malam aja gak? Cara wong kan ngeten. Aku gak seneng mbak iki. Tapi ngomongnya uripe iki ya iki lho kebalikan. Nek ngomongnya uripe iki mang berarti iki seneng ngono lho. Nek gak seneng, iku gak ngomongnya uripe. Gak ngomong pola piye, wong bentuke piye, karaktere piye gak ngono. Iki ngomong nih. Adik mang benci onong Fir'aun. Lah kok adik mang apa cipta di Fir'aun? Kan seneng kalian. Seneng. Kan gak kerasa nek gini kebalik nih kono. Jare benci kok nyeritaan. Gak cerita berarti seneng awake dhewe.
ngantek apa le. Bacai monggo bacai. Nek kaya monggo-monggoan iki. Ya karena 2 kata, 3 kata, kata-kata mutiara. Dereng wonten. Lah temen niku napa? Wes kabehane kawulan Gusti Allah. Hati aja nganti ada iki menimbulkan suatu kebencian di diri kita. Itu penghalang kebencian ini. Semakin benci kayak karepe awake dhewe, tapi ambek Gusti Allah didekni. Oleh ngono. Jadi kalau gambaran nih kok nek adike pegel ambek wong, nyapa kok ngomongin terus? Berarti gak pegel. Adike mang seneng ambek wong iki. Sekuwa apa nih diomong nih? Ya seneng ambek dhewe. Lah nek kono kan menganggap adik mang keadaan iki mang negatif, tapi ngene Gusti Allah positif. Jadi niku. Nek gak seneng ambek wong kan ada negatif. Tapi kebaliknya kok niki mang. Justru Anda ini sayang dengan orang yang kamu benci. Karena apa? Kamu masih membicarakan mereka. Bukan tingkah pola piye, kamu tahu. Nah itu. Jadi gak seneng kayak ngomong ini. Nanti ini sudah jelas ada perbedaan. Indallah mbak indanas. Jadi apa nih sekabeh dibanding Gusti Allah indallah sekabehane. Kene pegel-pegel kene. Jadi aja dianggap adik mang gamane ngrasani gamane wong sing gak disenengi awake iki mang aja dianggap sing negatif. Ngerti ana kon adik mang semakin sayang semakin raket nek mang. Cara wong ki wis gak gelem bisa. Nyatane apa? Jangget terus sih ning ati. Kita pas Adib opa sing ngrasakne. Kelingan lho iku lho. Piye katene? Kate pedhot piye? Eman tenan ya. Nah nek kene kan adik kita menganggap ini memang negatif padahal iki mang positif. Kita menganggap iki mang positif padahal negatif. Loh, kebalik apa ini? Sehingga digambarne kan biasanya kok terus kiai-kiai nek gambare to gurune adik gambare iki mau apa? Enek seorang al ibadah ambek ahli maksiat. Iki contoh. Sing ahli ibadah iki mang atine grunjel. Nek iki mang mengzalimi ning ahli maksiat. Tapi kebalikan sing ahli maksiat memuliakan orang yang ahli ibadah. Loh, gini.
Siapa yang tahu ini? Allah. Dan iki kan ade wis ketipu ambek kahanan sing koyo ngono. Ketipu awake dhewe. Nek kono iki merasa bangga iki orang suci, ya paling enak. Merasa bangga iki lho sifatnya iblis. Iya, pas iblis tinggal. Pas. Ya tiba-tiba ngaku tenan tiba-tiba iblis. Iblis lenggone-gone. Sehingga keistawan iki wae kan nyiptakne gambaran sing kaya ngono, perilaku sing kaya ngono. Iki digawe rem ning awake dhewe. Supaya adik iman gak sombong. Nah, nek kene kan wis jelas. Nek kene adik iman la haula wala quwata illa billahil alil azim. Gak duwe kos apa-apa. Adik nek kene wis gak duwe wenang sing kaya ngono, gak duwe. Sing ngarani ki mang apik iki sing ngarane suci duduk lesane awake dhewe duduk. Nek lesane iki sering ngapusi. Duduk. Penglihatan ade sering ngapusi, pangeru sering ngapusi duduk iki. Lah nek kene ade mandek ning kalimah niku oh bener, oh resik. Ojo. Ngantek napa wau kan kula pun sanjang ilangno rasa-rasa sing kaya ngono. Ilang ya. Iya aja. Jempol tok isine. Jarang petok metok kayak jempol. Metok kayak jempol. Nah, nek kono ngerti sekabeh iki lho nikmati Gusti Allah sing diparing kalih awake dhewe. Pun diparing nih. Dadi ini cuma nganggap nikmati ki mang penak, ojo. Nikmati ki mang gak penak, ya aja ngono. Jadi aja nikmat ning pikiran utawa ning atine tok, aja. Jadi meliputi sekabehane nikmat. Sehingga nggih pun kula gambarin niku wau ana ahli ibadah ambek ahli maksiat. Genah iki, Mang. Sing ahli ibadah merasa oh ning wilayah sing aman, oleh ngono. Saniki wilayah sing gak aman. Kaya iki Mang, sing nentok niki sing ahli ibadah. Gak ngerti. Sing ngobani iki Gusti Allah paling. Malah nek niki Mang sing di kaya nek niki Mang, sing lebih marifat yang mana? Iki lho, iki. Sing di ngertek niki Mang, iki lho. Malah sing ahli ibadah dibutakan. Dibutakan dengan ilmunya. Iki lho. Ya rasa aku ukur pacai. Daun ini aku ukur wong. Sedangkan ini dibukakan loh, kebalik gue. Iki dibutakan, iki dibukakan. Karena apa? Ahli maksiat dia merasa nggak mampu, merasa zalim lu, genah gitu. Merasa iki mang dosane oke. Gak duwe apa-apa. Lho pengakuan ini kuno.
Tapi sing ahli ibadah lho, aku iki iso berkaya awakmu paling ngono. Iso ndongakne awakmu. Iso ngunggah derajatmu. Lah sombong ngene ngono gak rasa dhewe. Tapi sing ahli maksiat diselehne sekabehane. Sehingga digambare nek iki apa? Sekabehane iki lho disujudne maring Gusti Allah. Lah keadaan sing kaya ngono apa? Iki ndangak tok gawani. Ndangak tok ora wani. Nek ahli ibadah, ndangak. Ning ngares rek. Ning ngares sih yo seneng ya. Sehingga senek kini kan paham dengan nilai-nilai kehidupan. Nek kini memang paham dengan nilai-nilai peparinging Gusti Allah. Karena apa? Balik mana memang sing iki dia enggak merasa mulia, tapi ahli ibadah merasa mulia. Itu pun bacai. Ngeri. Wah, kita seru, kita ngeri. Maknanya kita turu. Ngeri ini kan ngeri. Seru ini seru juga. Ya padahal iki mang kan kaya adik mang apa kita gak maksiat sebenarnya kita maksiat. Maksiat kali Gusti Allah wis dikai iki mang gak kurung masa dikurung dikai. Lah iki lho. Cuma gak kerasa. Nah kan iki kebalik iki, dibalik iki kayak gambaran sing kayak ngono. Kok iso ya wong alik maksiat iki mang wis diklaim. Ya kan krana menungso iki kan delok ciri-cirine ning jabane kan malah ngono ta. Tapi gak kuwasa ning jerone gak kuwasa maksudnya. Gak mampu menilai ke dalam ini gak mampu. Tapi nek wis dibukane kali Gusti Allah, kok sing dibukane kok sing ahli maksiat, aneh kan? Sehingga kayak sing ahli ibadah iki mang iri, masalah. Orang ahli maksiat bisa seperti itu. Saya kok gak bisa seperti itu, gimana ngono? Aku balik saja sing maksiat iki mang sopo. Wah, iki gimana ngono? Ajane sing lali ambek Gusti iki nang sapa to lho maling ngono. Sapa? Ajane sing mulyane Gusti iki mang sapa to? Iki ya. Gambar-gambar sing nyoto sameneku sing ten awake dhewe. Koyok diketok-ketokne adik mang mulyane Gusti Allah. Diwujudke ana ibadah sing koyok ngono, ana ing prilakune, ana ing sopan satune. Ya kan pamer ta. Balekne, lah pamer sifate sapa? Iblis. Sehingga digambari meneh Masya Allah. Ahli maksiat ibadah lho gak diteni wong. Ki nek sing roh, tanggane ra roh. Lho ngoten ngaten.
Gitu aja. Sehingga penyonone ono ing masyarakat ahli maksiat. Padahal iki mang saben dina sujud maring Gustine. Nggih, ada Coba sambat dina iku. 41. Oh ngoten. Nggih. Matur suwun rawuhipun pacaki. Suwun. Nggih. Suwun. Nggih monggo. Enggak tak sing nambah wong-wong iki. Nggih matur suwun. Apene sampun? Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niko jakate sapa kok? Oh, Pak Sotet. Iko kembali siapa? Ya, alhamdulillah.